Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi 'allamal Qur'an khalaqal insan 'allamahul bayan. Asy-syamsu wal qamaru bihusban wan najmu was-sajaru yasjudan. Was-samaa'a rafa'aha wa wada'al mizan. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba 'alaikumus syiyam kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Amma ba'du. Hadratal mukarramin wal muhtaramin, para alim ulama wa bil khusus dumateng guru-guru kaula ingkang tansah kula hormati. Boten kusupen dumateng sedaya jamaah Syifaul Qulub qasidah burda ingkang kula mulyakaken. Pertama-tama monggo kita sareng-sareng ningkataken anggenipun kita takwa dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ingkang pundi Allah sampun maringi pinten-pinten ni'mat, taufik serta hidayanipun sehingga kita sedaya saged kempal ing dalam menika majelis dalam keadaan sihat wal afiat. Kaping kalinipun salatullah wassalamuhu mugi-mugi tetap katur dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun beto kita sedaya saking mergi ingkang awon dhateng mergi ingkang leres inggih punika agami Islam. Alhamdulillah wasan tiba ugi qasidah burda sampun rampung kita laksanakan. Mugi-mugi sedaya waosan menika estu-estu amber dumateng kula panjenengan sedaya, amber dumateng keluarga kula panjenengan sedaya, wabil khusus amber dumateng sedaya ahli kubur kula panjenengan sedaya. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah niki wonten penghujung bulan Sa'ban. Wonten penghujung bulan Sa'ban. Kalau winginane dicerisaken man fariha bituhuli Ramadan haramallahu jazadahu ala niron. Siapa saja yang gembira dengan datangnya bulan Ramadan, maka dia akan diselamatkan oleh Allah dari siksa api neraka. Niki bondone napa? Mek bunga tok ya. Niki alhamdulillah kalau wingi kula rawuh dateng majelis guru kaula Romo Yai Nidhamul Huda. Beliau mboten ajak-ajak tapi maringi weruh dumateng kula panjenengan sedaya selaku santrine nggih. Menawi guru kula niki guru nggih, nganggep guru kula niki dateng beliau panjenengan sedaya nggih kedah ngoten nggih ya. Dadi panjenengan sedaya kedah dados murid-muride. Beliau niki nerangaken bilih ya bulan Ramadan fa insyaallah niki enten sing tumut hisab, enten sing tumut ru'yah.
sumu li ru'yati wa aftiru li ru'yati. Poso kon lek wis tanggale iku tepak. Lah tanggale kula kalian jenengan niki enten sing tumut ru'ya, enten sing tumut hisab. Ya, dadi ngoten. Biasa lek umume niki mirengaken pengumumane pemerintah. Nggih. Enten sing pakai ru'ya, enten sing pakai hisab. Lah niki insyaallah Ramadan niki insyaallah dinten Rebo lek boten Kemis. Insyaallah dinten Rebo lek boten Kemis. Lek Rebo niku wis Ramadan berarti Selasa'ipun tarawih. Tapi lek Kemis niki divonis adalah 1 Ramadan. Niki kula kalian jenengan Rebone kedah tarawih. Man shoma Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min danbi. Niki lho. Man shoma Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min danbi. Sinten mawon sing poso dina bulan Ramadan, sinten mawon sing poso bulan Ramadan, mongko dosa-dosae bakal disepuro kali Gusti Allah. Niki lho. Jadi kula kali panjenengan ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Kula kali jenengan iki dikei contoh biyen wis ana wong sadurunge kula kali panjenengan sedaya niki nglampahi poso, nglampahi siam. Krana kula kali sampeyan niki wis dikei contoh panjenengan sedaya niki kengken siam bulan suci Ramadan. Ya, dadi ngoten. Niki ada 5 perkara yang bisa merusak pahala puasa. Hati-hati niki. Ya, tutup poso nih tapi gak oleh ganjaran poso. Hati-hati. Ya. Ada 5 perkara yang bisa merusak pahala puasa, di antaranya khamsatu asya tuhbitul shaum ai tubtilu sawabahu. Nggih poso tapi ganjarane mboten angsal. Yang pertama al-kadzibu, orang yang suka berbohong. Ya. Jadi tiang niku lek pun lampahi siam niki pun sampai goroi wong tuani, goroi koncone. Ya. Jadi yang pertama perkara yang bisa merusak pahala puasa di antaranya berbohong. Yang kedua wanamimatu, adu domba antara satu dan lainnya. Ngedu, ya, ngedu kancane. Niku boten angsal. Ya. Jadi setunggal goro nomor kali adu domba. Nomor 3 wal ghibatu, membicarakan keburukan orang lain. Ghibah, ngerasani, rasan-rasan. Ya. Biasanya sinten niki? Cewek apa cowok? Cewek. Ya, kata-kata biasa ibu-ibu. Kait nongkrong ngoten wis diomongno. Lho iku lho. Masih kudu asli, imitasi iku. Nah, wis diomongno. Iki sing tukang napa? Ghibah niku biasa ibu-ibu. Lek bapak-bapak boten.
Mboten nemen maksudnya. Tambah nemen maksudnya. Yang ketiga wal ghibatu membicarakan keburukan orang lain. Lho cak iku lho cak. Dalah. Sing duwe sepeda wis kemenyek. Lah niku ya. Dadi ngrasani wong liya. Nomor 3 nomor sekawan wal yaminul ghamus. Sumpah palsu. Sumpah Kang. Tapi sumpah ini goro. Sumpah Kang sampeyan niku dirasane mbek iko lho. Nah, gawe napa? Gawe keyakinan orang lain. Sampai diawang-ewangi napa sumpah. Nomor gangsal ada 5 perkara yang bisa merusak pahala puasa. Yang nomor 5 wan nadru bisahwati melihat sesuatu perkara yang nopo dilakukan dengan sahwat. Yang kelima melihat sesuatu apa saja dengan sahwat. Duh niki lho. Mulane enten kata-kata kamin shaimin laisa lahu min siyamihi ilal ju' wal atos. Al-atos. Ya. Jadi ngeten. 5 perkara niki lek dilampahi tiyang poso niki posoe mboten batal tapi mengurangi pahalane saged ditransfer dhateng tiyang sing disakiti. Hati-hati lho nggih, hati-hati. Ngoten ya. Dadi kamin shaimin laisa lahu min siyamihi ilal ju' wal atos. Pirang-pirang wong sing lakoni poso tapi ora oleh ganjarane poso nanging oleh ngelak mbek luwih tok. Lho niki lho bahayai. Ya. Mulane wonten teng Sa'ban niki wasabana li islahi qalbi minal uyub. Sa'ban niku kangge napa? Li islahi qalbi minal uyub, kangge membenahi hati-hati yang tercela, hati-hati sing rusak. Ini terus kula teng Mas Irsad ya, teng terus kula teng Mas Irsad niku Arsad. Jadi Sa'ban niku gerbang daripada Ramadan. Lu gerbang ini wis dibuka, ya. Dibuka napa atine sing rusuh-rusuh dibuang. Ya. Wasabana li islahil qalbi minal uyub. Lek enten uyub-uyube, napa uyub niku elek. Lek ana eleke dibuang kabeh. Dilosno kabeh. Baban ning kono ngrasani, baban ning kono wis ya dadi diterima kelawan legowo ngoten kedah ngoten keranten kula panjenengan sedaya niki lek mboten saged jaga lesan mboten saged jaga ati mboten saged jaga anggota mek tuas poso tok boten saged angsal ganjaran niki wau kamin shaimin laisa lahu min siyamihi ilal ju' wal atos. Pirang-pirang wong sing poso Ramadan tapi ora oleh ganjarane poso mek oleh ngelak mbek luwene tok. Ngoten lho nggih. Luwe mek ngelak tok. Percuma 30 di dino percuma. Tentang apa? Puasa niku dibagi menjadi 3. Puasa niku dibagi menjadi 3. Napa niku? Poso umum. Nomor setunggal puasa umum. Nomor 2 puasa khusus. Nomor 3 puasa khusus. Wah, niku khusus ya.
Napa poso umum niku puasanya orang yang nopo tidak mempunyai iman atau orang biasa. Pokok wis gak mangan gak ngombe beres. Niku jenenge posoe wong umum. Pokok gak mangan gak ngombe beres. Dene rasani tangga pancet. Niku posoe tiyang umum. Nomor kali yang kedua puasa khusus. Ini puasa orang soleh, orang solihin. Ya. Napa sing dipasani? Lambini, lesane dijaga, anggotanya dijaga, seluruh tubuhnya dijaga dari perbuatan yang tercela. Niku saged ngraosaken nggih poso khusus. Nggih, dadi ngoten. Anggota kupinge dijogo, tangane dijogo, lesane dijogo, mripate dijogo. Nikilah sing jenenge dinamakan yang kedua yaitu puasa khusus. Yang ketiga puasa apa? Khususul khusus. Khususon. Napa niku? Posone ati. Mek melulu ibadah tok nang Gusti Allah. Gak golek ganjaran, mek golek ridhoe Gusti Allah tok. Niki lho. Niki namine poso khususul khusus. Boten kok lesane tok dijogo, boten kok tangane tok dijogo, boten kok seluruh tubuhnya dijaga, tetapi hatinya juga dijaga. Melulu Ramadan itu diperuntukkan untuk ridho Allah Subhanahu wa taala. Ngoten nggih, dadi ngoten. Lah niki wau ya 5 perkara yang bisa meruntuhkan, bisa merusak amal seseorang. Ya. Niki saged panjenengan sedaya lek boten saged ngekei manfaat kepada orang lain. Kalau kita tidak bisa memberikan manfaat kepada orang lain, setidaknya kita jangan pernah melukai hati orang lain. Saged nggih? Lah terose enten khairun nas anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia adalah orang yang memberikan manfaat kepada orang lain. Lek gak iso ngekei manfaat dateng tiyang lintu, mongko kula kalian jenengan setidaknya kita tidak napa menyakiti hati orang iku apik. Mulane tirakat sing paling sae niku napa, Pak? Tirakat sing paling sae napa? Napa? Melek bengi sanes, poso sanes. Napa sing paling tirakat sing paling sae? Napa? Duweni ati apik nang wong liya. Duweni ati apik nang wong iku paling jos tirakate. Poso iya, Lailatul Qadar iya. Ya, traweh iya tapi gak iso jaga lesane percuma. Mulane tirakat yang paling istimewa adalah mempunyai hati yang baik kepada orang lain. Kepada orang lain. Masya Allah, kayak ngoten. Ya. Di 5-5-nya niki al-awwalu Ghaddul basar an kulli ma yadumu syar'an. Yang pertama menjaga pandangan dari apa saja yang dilarang oleh syariat. Mripate dijaga. Sing waune niku ngincengan uwong saiki dijaga. Akbar ya. Sing waune niki napa suwit-suwit dijaga lesane. Lah niki yang pertama Ghaddul basar an kulli ma yadumu syar'an.
Ya, menjaga pandangan dari segala apa saja yang dilarang oleh syariat. Ya, tadi ngoten ono di embong. Ya, aduh aku poso. Ya, tadi ngoten. Ana imun, aku poso. Gak tak lakoni sih aku mari ngaji. Ya. Mari ngaji lapo? Lek ono wong lebih cantik daripada di rumah. Sing duwe tapi ini sing gak duwe nggih meneng. Ya. Kalau ada seorang wanita yang lebih mempesona di luar sana, kita setidaknya ghodul basar an kulli ma yadumu syar'an. Yang pertama yaitu menjaga pandangan dari apa saja yang dilarang oleh syariat. Wasani hifdzul lisan anil ghibah wal kadzib wan namimah wal yaminul ghamus. Yang kedua menjaga lisan dari perbuatan tercela seperti contoh membicarakan kejelekan orang lain. 1, 2 berbohong. Nomor 3 adu domba. Yang nomor terakhir sumpah palsu. Ini harus kita jaga dari lesan kita. Ojo patek gorowan nang ibuke nang bapakne. Pak, aku tena majlisan Pak. Dadakno menggok nang mendit. Nah, iki goroh iki. Ya. Jadi kabeh mawon lek kajenge teng pundi mawon pamitan. Pamitan nggih ngoten sing jujur pun sampai nopo berbohong. Lan diwasani hifdzul lisan menjaga lisan dari apa saja yang tercela. Di antaranya al-ghibah wal kadzib wan namimah wal yaminul ghamus. Yang pertama berbohong, yang kedua nopo membicarakan kejelekan orang lain, yang ketiga adu domba, yang keempat sumpah palsu. Yang ketiga niki enten sekawan nopo gansal menika ada 5 perkara yang bisa nopo merusak pahala puasa. Kaful udun an isma'i kulla makruh. Yang ketiga menjaga telinga daripada mendengarkan siapa apa saja yang dilarang oleh agama. Lek gak pati penting ojo sampai dirungokno. Ya, lek gak patek penting pun sampai dirungokno. Mulane ya Allah, arek pondokan sakniki niki lek liburan niku Pak. Nggih, lek liburan niku masyaallah. Mboten sing dibuka niku mboten Qur'ane. Napa sing dibuka? HP. Pun talah. Dek pundi-pundi pun. Duduk. Wah kiai nang ndi? Lek subuh. Duduk. Kafine lek Jumat nang ndi? Ah niki liburan nih. Liburan niku nggih damel happy to. Mboten damel koyo di pondok. Lah niki salah. Ya. Dadi wong pondok niku ilmu niku di mana saja, ada di pondok, ada di luar pondok, niki tetap menjaga yang namanya ilmu. Lah Dik, pondok ini ku apalan waqiah, apalan kafi, apalan yasin, tabarok, ar-rahman, ar-ra'du. Surat-surat teng Al-Qur'an niki pas enten Dik griya. Ya, niki wadah alumni napa lari-larin wangsulan niki mboten kok sing dibuka Qur'ane apalane tapi sing dibuka HP. Niki kenyataan napa cuman omongan? Kenyataan. Jenengan tingali pun. Ya. Lah Ramadan ngoten digawe bukber. Iya, yang lari muda niku gawe gocengan rono-rono. Ya. Mboten damel deres Al-Qur'an. Wah.
Dino iki wis di absen. Mulai hari pertama sampai 30 di absen. Dia kate jagongan. Tapi gak di absen di mana saya keliling untuk mengaji enggak. Tradisine napa? Tradisine yaiku bukber. Nggih. Wong arek nom-noman iki lho Mas. Ya, dadi ngoten. Mboten kok Qur'ane sing dibuka tapi bukbere sing dijalan-jalanaken. Ngoten lho ya. Dadi tradisi ngeten iki kudu digandoli sak temene ya wonten sasi Ramadan. Niku wau ban farihabitu Ramadan haramallahu jasadahu alani. Yang terakhir wal khamis ya. Rabi apa khamis wau? Warabi kaful jamil a'dha al makarih. Warabi kaful jamil a'dha anil makarih. Yang keempat menjaga segala anggota badan dari segala perbuatan yang tercela. Tangan, kuping, semua kalir sing enten di a'dha iki wau. Anggota kula kali jenengan dijaga ketika kula jenengan puasa. Lek saged ngoten ya insyaallah mulai hari pertama sampai hari terakhir puasa kita akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang terakhir wal khamisu alla yastaksira minal halal waqtal iftar bihaitsu yamla'u batnahu. Niki lho bahaya niki. Sing boten sing jarang kita mendengar. Jarang kita mendengar tentang yang kelima ini. Napa niku? Lek iftar kula kali jenengan biasa mokel. Napa sih mokel niku? Buka. Ketika buka kula kali jenengan gak oleh kewareken. Mboten angsal wareken. Nggih. Biasa yang obat nahu. Dadi kula kali jenengan niki ngeboki wetenge sampai kemelakar. Sampai kate nun sewu, sampai kate mutah. Niku mboten angsal. Ya, ternyata yang nomor 5 niki alla yastaghfira minal halal. Niki halal lho niki napa maneh haram. Ya. Napa malih haram. Ketika kula kali jenengan enten roti, enten semangka, enten sembarang kalir ing griya jenengan dadi satu mawon. Ya. Ketika kula kali jenengan niki iftar berbuka niki pun sampai dimaem kabeh. Di omah dipangan kabeh, di langgar dientekno, di masjid dientekno pisan. Lah engko sahure wis digugahi, gak sahure. Ya. Tarawih ngoten. Wong niku lek wis napa kuwareken ketika iftar, ketika napa? Ketika berbuka. Fa insyaallah ketika orang itu tarawih atau tadarus Al-Qur'an niki bakal turu. An-naumu minal hararah la bu'da minhu bil ma'il barati. Napa maksude? An-naumu utai turu iku minal hararati saking barang sing panas. Ya. La budda minhu bil ma'il barati. Dadi ketika kula kali jenengan niki ngantuk, niki penyebab dari ngantuk niki enten. Napa? Kita mengkonsumsi makanan yang pedas, makanan yang panas. Uap dari makanan ini tadi niki teng bumbunan. Mari ngonten meroto nang telapukan niki lho, selaput mata niki lho. Lek pun meroto nang selaput mata niki wau, kula kali jenengan niki bakal ngantuk. Lah niki wau lek badhe tarawih kali tadarus Al-Qur'an kok
mantun panjenengan sedaya kajengi siap niki lek napa sahur utawa buka boten angsal warak niki wau annaumu minal hararah la budda biminhu bil ma'il barati. Ya, turu niku penyebabe sangka barang panas menguap. Ketika itu menguap dari perut kita, menguap ke atas tenggunduna niki terus teng telapukan dadi wong niku ngantuk. Jajal jenengan ya. Jajal kajeng majlisan ngene diwareki. Ya diwareki kajeng. Ya. Amin tadakuri jirani bidi salami Mata tadam anjara. Betul krungu wis. Bait pertama tok sing krungu tapi bait kedua ketiga sampai terakhir ngorok. Kene napa? Kene panganan sing panas. Ini gitu. Terakhir qala sallallahu alaihi wasallam qala Nabi sallallahu alaihi wasallam nau shaim ibadatun. Turune wong poso tapi ojo turu tok. Lek wae nyambut gawe ngoten lho. Wah iku ana dalile. Terus Kanjeng Nabi shaim ibadatun. Waduh digawe dalil. Tak turu tok ngorok. Loh, kok lha ndek bojo akeh bojoku mangan karak babah. mangan karak babah. Lho pun ngoten. Turu nggih turu tapi waya ibadah nggih ibadah. Kerja nggih kerja, waya ibadah nggih ibadah. Iki terus Kanjeng Nabi naumus shaim ibadatun. Timbange kula kali jenengan maksiat niku wau ngrasani tanggane adu-adu ya. Ngoten niku lho timbange kaya ngoten adu turu gak ero apa-apa wis. Mboten ero apa-apa, bau napa tanggae ngrasani jenenge turu. Naumu napa annaumu akhul maut. Turu niku ya dulure mati. Turu niku dulure mati. Wong mati niku ditakoni siji mbek siji. Gak iso jawab padahal siji mbek siji. Gampang mungkin kula kalian turu kan ngoten nah. Lho wong turu nggih ngoten sampean badhe siji mbek siji ya gak iso jawab. Mulane annaumu akhul maut. Tidur itu adalah saudaranya mati. Niku lho. Timbange kula kalian jenengan maksiat atau digawe turu. Yang kedua, wasumtuhu tasbihun. Ya. Gak gawe turu tapi meneng tok. Mbek ngecapi idune. Mbek ngecapi idune. Meneng tok itu tasbih. Subhanallah, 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 subhanallah. Menengi wong poso niku tasbih. Lho, bayangkan. Pokok gak ngrasani tanggane lho nggih. Ngoten. Jadi dianjurkan untuk tidur monggo turu. Cek pati napa kata-kata maksiat. Nomor kali niki mboten tilem tapi diam di rumah. Menyendiri di rumah. Niku padha karo maca tasbih. Meskipun jenengan mboten mengalahkan tasbih la ilaha illallah mboten. Tapi niku terus Kanjeng Nabi wasumtuhu tasbihun. Diamnya orang yang berpuasa adalah seperti halnya membaca tasbih. Wa amaluhu mudha'afun. Amal perbuatan ibadah orang yang berpuasa dilipat ganda. Loh, dilipat gandakan. Eman lek gawe turu lek gawe meneng. Eman. Lho niki lho, tatanane Kanjeng Nabi niku luar biasa. Kon tuwa cek gak maksiat. Lek gak ngono meneng tok di omah, gak metu-metu. Iku padha karo tasbih. Timbange nglakoni siji loro niki, atuk dilakoni napa? Lampahi ibadah wiritan utawa salat sunah.
Ya, tonga, ngaos, ngaji, ngoten lho. Wa amaluhu mudha'afun, eman. Setiap amal orang yang berpuasa ini dilipat gandakan. Biasa ini nopo di luar Ramadan dapat 1 pahala, tapi di dalam bulan Ramadan dapat 10 pahala bahkan lebih. Wa du'a'uhu mustajabun. Ya. Mantun amale dilipat gandakan terus Kanjeng Nabi wa du'a'uhu mustajabun. Doanya akan diterima. Tuh, enten di bulan Ramadan niki pun sampai ninggalno donga eman. Donga ini dituruti kali Gusti Allah. Terakhir wadan buhu maghfurun, segala dosa-dosa orang yang berpuasa akan dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kayaumi waladathu ummuh. Wong poso awal Ramadan niki dosae kaya dene arek cilik kae dilahirno ibuke. Mboten gadah dosa. Ya, dadi niki. Ya, kaya aku terus ya. Kaya Agus biasa, kaya Agus. Niki yang terakhir nggih, naumus shaim ibadatun wa sumtu tasbihun wa amaluhu mudha'afun wa du'a'u mustajabun wa danbuhu maghfurun. Wallahu a'lam bishawab.